Silet, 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 silet. So dijenengke silet, ketoke mergo nggone nyelempit nang tengah bokong kejepit. Tur anggere mbok dulit, ambune tengklenyet, mula terus dijenengke silet. Menurutku mergo iso rambutan termoko. Maka kan gone bojomu, Matamu. yen gone aura kasih mesti yo genah putih tur rambute teng ceringi. Kowe gelem dikon dilat. Yo genah langsung mangkat umpama dheke bar ngising durung cewek ning wis jengking jaluk diciak wingking yo tetep tak duleki nganggo pusakaku iki sing dawane 15 cm tur rada bingkong ke kiri. Jonggonmu kupak tai. Pas pusakaku nancep nggon bolongane sing ndelesep karo nguyuh sisan oleh ning jero bolongan silite. Pas mbok ujui ngentut. Rambute langsung tak cethot gen saya merintih-rintih. Entute aura kasih mesti mambu melati. Sing jenenge Sari Tahi lah mbok gone selebriti mbok gur mates munine yo tetep bathang ngambune lah metune saka silet. Silet, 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 silet. so dijenengke silet, ketoke mergo nggone nyelempit nang tengah bokong kejepit. Tur anggere mbok dulit, ambune tengklenyet, mula terus dijenengke silet. Umpama ana ilmuwan sing nyiptakne deodoran ning khusus nggo parfum silet genambune ranting klenyet tur didol nang supermarket mesti tetep laris banget saya net regane murah tur nganggo berhadiah. Umpama tuku sak lusen entuk TV 14 in yen kula sak kontainer berhadiah helikopter. Pabrike iso rugi. Jenenge wae promosi nggo narik para pembeli. Lah nek mungkur tuku siji, Berhadiah sak set drei, pomo langsung tuku 50 entuk hadiah cawet sing lagi dienggo SPG-ne yen dilarang SPG-ne pas bonus ofteke. silet kok iso mampu mergo apa menurutmu? Karena silet adalah jalan untuk keluarnya limbah dari sisa-sisa gizi dalam tubuh kita ini. Mula terus jenengke silet apa mergo sarang penyakit? Silet, Silet.